padha nyumbang. Nggih. Ya. Nembang meneh apa, Nduk? Ayo nembang neh. Oke. Pangkur Banyumasan. Lho, kuwi yo angel neh iki kuwi. Pangkur Banyumasan. Nggih. Piye kuwi? Dasa. Engko dibacoke anu lagu Banyumasan ya. Nggih, nadane Mas. Oh. Nadane Mas. Ini jenenge Mas Freddy. Oh, nggih. Nadane Mas Freddy. Ngono ya. Raden. Oh, kok nambahi ya. Ya. Worjoso. Siap, siap. Nggih, Pak. Nggih. Darah. Ya. Nyata lamun Satria. Satria jadi pati Wis pokoke sewengi engko ki murah tok sinden liyane kon turu. Godek po. Ya. Godek simbar jajak yen ngendikan Kereng. Nesu. Mikir jadi padane nesu. Kadung suarane api-api kok. Dipateni mikir ya, Nduk ya. nggih Nggih. Yo. Pindah. pindah guntur Gara-gara kowe korekku ilang ning ndi ki mau. Rekku nek ndi cah? Golek cah. dasar wis. lho, Ya. dasar satria prawira rama Haling. eling kula eling Up, mandek sike. Saman saged mboten njogeti Banyumasan? boten Ah, sing jogeti Mbak Mayang. asik Asik piye? Asik piye? Tong, ontong anakmu ki lho, Tong. Weh. Ya muni asik. Ya. Ayo, Mayang. Aku sik engko gen Mbak Mayang gen ngadeg sik. nggih Heeh, gen ngacani sampean. andalanku iki Mbak Mayang Andalamu. nggih Wah, iya. Heeh, bener andalamu. Mbak Mayang, kenalan sike, ayo. Ayo. Go. Ini piye yang Mayang? Yo, pendapatmu tentang sinden kecil satu ini? Baru kali ini saya menemukan sinden yang seperti ini luar biasa. Mau bengi yo enak sinden cilik yo apik yo becik. Iya. Ning jek kalah kendel karo iki. Bagus. Ah. Boleh kendele ra umum mek, Pak. Ah. Aku nek ndek cilik anggere nyanyi ngene iki nangis kok, Pak. Umbelku metu ngono. Alah. Iki kok ora ya. Ora. Kok kudanganmu apa yang neng bocah iki? Belajar terus ya, Dik ya. Nggih. Sekolah yang pinter. Ojo roh lanangan sik yo, ojo pacaran Nggih. pokoke yo.
Nggih. Wong padake dapurmu Aku yang. mek ngekeras aku, Mbak. Dalam Mek ngekeras tok. ngekeras iki apa ya? Oh, HTS. Oh, enggak Oh, HTS. Apa kuwi? Oh, naksir. Nggih. Lho. Tapi aku mboten ngekeras. Lho. Oh, dikeras. Mboten. Lho. Ya wis aturan ya. Sing pinter ya. Nggih. Enggak cantik. Ya sing dandani sapa mau? Bu guru, Dandan ke jam piro mau? telat. Lho, telat. Sesukne nek nyinden ya duduke sing apik ngene kok muwek-wukrok Lho, ngene kena lak ya. tese Bu Dwi. Tese Bu Dwi. Heeh. Ya ora apa-apa, jek cilik yo nyantai. Lah jek cilik ngene mengkokok ora apa-apa. Lah sak wandal lek mengkokok priyo apa? Wis. Kancane ra kuat to dadak. Kancane Ayo ditembak. apa jan eping. Ya, kuwi lek nganggo hidup pasangan ya kegeden jikan. Kudune nek ukuran cah cilik enek to? Enten sing tipis kae, gelungane ya sing es. Heeh. Delon hidupe lek kegeden. Heeh. Madhep rene anu, Mak. Maju Pak Dalang. Lho, hidupmu kedawan. Lho, idep recording lho. Ha, hidup nek kedawan kaya ngono iki jane mripate lek nggih kedep kaya mata kirek. Dadi Lho, aja gede-gede enek sing ukuran rada cilik enek to hidupe. Tumbas duite wis 900 yo. 900 iki mau. Tambah. Tambah ya. Genep 1 juta, nyok. Matur suwun. Iya ya. matur suwun. Ya, somben tanggal 17 menyang meneh lho ya. Ngene bulurah kono. Ngene Nggih. bulurah tanggal 27. Lah aku mau jak apa ora? Tak jak. Takjak iki lho dijak Pak Tak jak Dalang tenan kok lho. biyen. Sesuk cita-citaku dadi sindene Pak Dalang Kangko. Yo yo. Walah, amin. Bener lho iki, ndek iki enek sing kleru kok. Lah, Lah mak bengi ning Bojonegoro. Wah, kula dalu niku nderek Pak Anom Dwijo Kingkong ngono kuwi. Wah, jan wis. Ya, Kangko, heeh, heeh. Nggih. Kok tak follow anumu ya, akunmu TikTok ya. Nggih. sombong siap. ya Dik ya di komen ra di balas ya. Nggih. Heeh. Sombong. Iya ya. Saiki wis ora. Nggih. Aku wis cinta kamu kok. I love you pokoknya. Gilani. Hei. Mas gue ora kok anak karo wedok ning bapak karo anak ngono lho. Oh ya. Gilani. Heeh, ya. Cah cilik ki jujur-jujure wong. Aduh. Polos. Ya, dunungane. Gunungane senapati. Hey!
Aja linggo sik yang, wayang aja. Iki gandeng sampean iki mau lulus lancar, Nduk. Iki saka Mbak Tia Murti saka Singapura. Oh, nggih. Maringi bebungah nggo sampean 200.000. Nggih. Cek gelem ora? Wis kakean dhuwitmu. Heh? Nggih, Pak, nggih. Mani-mani. Nyanduk, nggih nya. Saka Mbak Tia Murti, terima kasih di kamera. Mbak Tia, terima kasih nggih. Mbak Tia. Mbak Tia, terima kasih nggih sampun ngekeki rezeki tinggi kula. Iya. Alah. Bengi iki bayarane sinden-sinden akeh kowe, Nduk. Ya ora entuk meri ya ta. Mboten. Apa? Kula ngapunten sik nggih. Ngopo? Ngapunten. Aku mboten ngenyek. Duh. Ora ngenyek iki. Lha sampean mang musike jan gare aku bingung. Ngapunten aku mang salah. Sing ndi? Lho sing nanggami. Salah cah cilik ora apa-apa. Nek sing salah sing tuwek-tuwek kok haplok ya. Nggih. Heeh, salah sithik ora apa-apa, gitu. Nggih. Cek kuat mboten? Cek kuat. Mau nganti goro-goro lho ya. Kuat, Nggih. nganti goro-goro kuat. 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 Oke. Tapi besok mboten sekolah nggih. Ora usah ngopo sekolah. Wis pinter nyiden ora usah sekolah. Lho yo kudu tetep sekolah. Boten, kula panggah sekolah. Panggah sekolah. Panggah Sekolah sekolah. kewajiban niku. Kewajiban sekolah cah cilik ya. Nggih. Heeh. Lho ana pamundhut iki lho. Saking Pak Sugito, anaknya Mbah Sukardi dari Balikpapan, Kalimantan Timur. Pun iso maca dereng sampean? Sampun. Nah, diwaca. Tapi lak tulisane elek ya ora gelem. Gembreneng jare. Nek tulisannya elek aku ya ora iso maca. Apik tulisane kuwi ayo. Diwaca ayo. Niki to. Lho, Ya kula iso niki. Iya lek iso. apa kok unine apa kuwi macane? Ninggal katresnan kalih podang kuning. Sinten sing juwon niku? Pak Sugito, anaknya Mbah Sukardi dari Balikpapan Kaltim. Wah, pinter. nggih pinter ya. Cara macane. Iso maca tenan, Pak. Iso maca tenan. Oh alah nduk, wis gedhe jodhone karo anakku sing cilik dhewe nduk. Karo kakak. Kakak. Anakku ya kaya sampean iki ya gemoy ngono kuwi. Pinter. Wah, anake Pak Kangko sampean ngerti. Galang no pinter. Wah, saya misuwi bapake. Wah. Ya ora. Wes enek kula ning Pak Sigit. Hah? Enek ning Pak Sigit. Oh. Sigit sapa ta? Sigit channel. Oh, Sigit saya. Ya, ya. Cek. Sigit Arianto. Ya, Sigit Arianto. Nah, kuwi enek duite lho kuwi bukaan amplope. Oh niki to. Iya enek duite kuwi. Iya, iya. Bocah cilik anggere duit kok iso kaya ngono. Lah iya, bayar sekolah. Hati-hati nek suwe. Nah. Enek duite ra? Mikir kan gawane boy. Penting duit timbang mik kok. Ya, enek duite ra? Nah, enek ta? Enek piro iku? Gua ya. Iku kurene tak guakno. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Kalih napa niku? Podang kuning. Podang kuning. Oh, nggih, ninggal katresnan ya. Nduk iso ta ninggal katresnan? Heeh. Budhe diwontalne. Apa gemreneng apa awakmu? Lah padahal bojone dhewe.